Geret iki ngene nek netok to iki. Cat motore. Arek mule ora kena. Mogok toy. Tak ora kuat ta, Lek? Heh. Tak ora kuat. Kuat. Ya gurun nggih ngunekne to ngono. Nyawu sisa-sisa. Ora iki. Ini 5 meter ya. Kita tarik mundur ya guys. Apa seneng jobae lho, jene bro, Jo. Iya lho, pokoknya kene ngombe kopi nang kene. Jo iki mung tak empakne apa ora iki ganjinge tenan iki. Ya ora rumah empakne, ora rata empakne kan mangga Jo. Dipake. Ya berarti nek ora mung enggak on. Jo. Komplake jawabmu. Lah jawab video kuwi wani piro? Tak kirim. Antar madang oleh asli. Sudah makan. Ini lempar ini. Ini kan di jalan. Oke, bujang. Oke, lingkungan wolu meh bapak. Oke, meh. Orang wolu. Siapa beri ya? Wes mah kok satrio pak-pak. Kopi lur. Di varian wani boncos.
Mantap. Lha arek sing banyumu ya. Tak. Wo, iki mah nggo 70. Ini ra pas kok mang yo. Pateni ra rung teko bengkel. Nah, kene mulus. Engko tak bongkar anu iki lho. Balon mbamuni. Kok kobong ya anu ya. Hah? Namone kira ora ketok. Ketok emang kan lho. Bar meko iki suarane kok kresek kan Mas. Baru kodalan nih, he? Enggak jalan nih, Kak. Nyajat nih kayak bantah sentek nih mari. Hilang suarane. Jadi kok kene apa ini? Jujur. Bongkar ora kendak, mari bongkar dawuri kok ora. Blas kan ya. Blas. Tek tapi bel barang muni. Tapi kena. Bel kena. Apa mau akini ucul kan ora muni kabeh. Ampun ya kan nah. Iki pengin dulu. Kita iki. Dinamo ya. Aku nyumah. Sing pertama Pak Ning ya. Oh, pulang. Kene dulu anu GPS ya. GPS ora pengaruh anu. Kan muni terus selama pasang ate saiki urip terus. Ya, ini. Ono iki tak geleng ngarep mesor kono jero ruangan jero kabin jero tapi ning sore ngarep ngono jadi tak pasang ngono ora ngidho ya iso ya no la piye lah mu masang lek sitok loro ya iki lolo iki yo iya dale yo nang jupone lho iki no sing mburi barang kon jero kok iki kei yo ora ora ngarep tok tak pasang pancen nak lo rating mati ngono lho roh awake dhewe. Jelek sing mati anu ne, kabele lelek dope boyer roh mangga. Lah iya mati kabele. Mane renceng mati kan lah nyambung ne mepet-mepet ngono ya, mepet ngono lho ya. Berarti nambahi kabel dowo lho. Ya iya toh. Nek nyambungne apa teko dole sing dope mati iki pre panggahmu roh. Hah. Iye Mas, ku ndeloke piye? Penak oleh kondisi. Pokok kedepe ke cepet berarti mari mati. Nek sing mati aku nambung ngono kuwi ya. Sore Rawani. Semeteng ora gelem. Ngapa ora gelem? Wae bubaru. Ka salese oleng kae salese. Montore diwalik ngarepe iki. Wes kene mari yo, mulai. Slam.
mobil. Ini lagi ke omah. Ini kayak bug ya. Oh, tim penyelamat. Wah, ini jauh ya. Step, engko kirim ono sing mang ya. Kena ya. Alah gaya ora sing mbok. Iki kono jalo mati. Apa no sing kan to? Gaya masuk tuh. Ya. Modeli. Bu, mangga. Ini lokasinya yang perumahan Purworejo. Puri Pondok. Puri Indah Sari. Puri Indah Sari. Dinamone rada rewel ya. Pak, monggo. Mati ning ndi iki? Mati yo iki warkop karaoke Cahaya wing. Lagi ora wis tuwa wong. Wis mati yo. Kakean obet. Yo. Yo.
Yo kebone. Yo gantung. Yo. Lah kowe nyapa lu, Pak? Pak. Eh, kuat to? Kuat ya, ada orang lain. Terus. Kuat kuat kowe ana dhewe yo. Sike oke bantuan. Cocok. Duh model opo iki? Duh sikono. Silakan. Leh, la yo kuwi mangan bar mogok ning anku lho, Merian. Oh. Saiki mogok. Lah iki mang lali. Lali dipateni. Yo. Yo. Yo golek keringet, Lur. Lur, golek keringet, Lur. Ayo.
Yang Madura yang apa? Orang naik tatar. Oh, kalau di pangatan ini. Ini apa mata nih? Alah gandong kuwi. Sunate ono. Ya Allah, bodi iki piro besane tahunan utang lah nek. Lho lho utang lho. Dan iki teko dukune iki. Yo suruh. Sebuwe teko dukune. Sebuwe iki. Yo, muka-muka kena. Cuk, peng telu ya, grek. Yo telu jenis mas Parno panggah. Es Parno. Yo ngidul Long. Kira-kira barang mana? Kae Parno engko ora kenane.